wis wancine tansah dielingke wis wancine padha indakake aku wis kepada wayahe nah tapi wajib dawuhe pangeran sholat dicagake komo limang waktu tansah dijaga kanthi istiqomah maknina luwih sampurna dan berjamaah subuh luhur lan asar salat sayang dingedohke jak mungkar maghrib nisa jangkepe rukane ditambah salat sunai iku perintah agama ngelingono ning donya mung sedela sabar sing kuwasa yen kepengin candhuke munggah surga yo Rasulullah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah wis pancen tansah dielingke wis pancen padha nindakake adan memandang wayahe nah tapi wajib dawuhe pangeran salat dadi cagake agama lingono ning donya mung sedela istiqomah lan sing atok maknina luwih sampurna yen berjamaah subuh luhur lan asar salat sayang dingedohke tindak mungkar marep lan nisa jangkepe prayogane ditambah salat sunahe jo sembrono iku perintah agama ngelingono ning donya mung sedela sabar tawakal pasrah sing kuwasa yen kepengin besok munggah swarga wes rek peren masalah iya ngono oh iya ora pengen munggah swarga bismillahirrahmanirrahim assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh alhamdulillah ngantuk toh Bu pas sawangane kok alhamdulillahirabbil alamin matur nembah nuwun panjenenganipun Bapak Solikin mangklekmu sik Pak Wito nggih Pak Wito kalian Bu sik kok ora penak jenenge kok akeh men to tak takon sing pasti-pasti ae
lali aku mau. Ponia. Ibu Ponia nggih. Oh, apa Ponisri nggih minal aidin wal faizin mohon maaf lahir batin tasik teng ulan-ulan riyaya pun ngantuk napa dereng pun anu Pak lek tasik kathah dingoni pisan Pak sing delok niki Pak nggih ngoten ya meniki mangan pecel cocok waduh ngancel iki mangan pecel kula wau sore malah mangan longan niku napa lontong jangan kurang ajar wong yasinan tak tekoki mau kei apa pulurane longan lontong jangan yuh bareng wayah ngono kuwi lek ngetokne pecel ora bareng dagelan no nyapa to Pak jane Pak lah iki aku omong lah sing kene angan iki bayuh jan wis kulo nggih cuma tutuki kaya ngono kuwi wong apa pitik mangan kok kaya ngono nggih kulupe jan kula tapi kecure wau pun ganu Bu kula tas teko wae wis dipersilahne gawe jenang sungsum enek 8 kilo wah jan hebat tenan Bu Poniah jan mari ngono kula njaluk soto sing masak sapa kok pinter ram wasin peken ora ngene lho maksude sithik krasa ngono lho wong niku lek sugih ora kaya panjenengane Bapak Wito kula jane teko kecure kula terus tak tekoni Pak Wito ngapunten jedinge pundi aku oh ngono Dik aku mlebu bareng teko pawon urung ngantek isik teko napa niku tempatnya kompor masalah beras tumpuk-tumpuk kaya ngono masalah lengo gula gelepung setumpuk-tumpuk wong lek sugih kaya ngoten ya jan wis disiapne tenan bareng teko jeding gombal apa tumpuk-tumpuk emang urung kober ngono mbombo nggih alhamdulillah karo ngenteni kancane ben mangan dhisik diestok-estokne memalukan wah lha kuwi lek iso ruwes iki lek ora ngurai lho kuwi ya lah piye iso celing lho kok ta piyuh rat ngawur kuwi kembangane piring ra aja mok eker-eker piyuh jan tulung Mas sing nggawa syuting ya gi syuting ta Mas wong mangan ngene iki Mas ben rodok viral wih iki sapa iki jangan matamu lho lah kowe iki lho nyapa nek wong sok malah kowe nyapa nyebok dasmu piye bungke sobirin santai nggih aduh sirape sontek lah ora teko lho sirape lah kuwi lho karo arek-arek wis disembung kuwi ya to ngene wis lah kok cukuk sing kono lah kene tak idek kapane gak ngene sik aja mok surung tanganku nah kok iso nyal-nyalan ya kok malah ngeneni keramike nggrobyok aduh ambekan ngoseng-ngosan Ponia Dek Ponia prawan desa asik rupane ayu temenan Deponia weruh sliramu
aku dadi kedanan Dek Ponia sumpah mati aku cinta beneran Dek Ponia gelem tak rabi besok tak tukokne sedan tenan mo nalikane aku ketemu sepisan rasane atiku kok tambah deg-degan sampai kapan aku bisa keturutan duwe bojo Dek Ponia sing tak sayang Dek Ponia turutono aku iki karepmu piye timbangane aku mikir sampai mati Jo kuwatir yen wis dadi bojoku randuwe blonjo besok tak dolne sarungku satu tambah dua sama dengan tiga aku nggak sengaja kok moro-moro cinta dua tambah empat sama dengan enam atiku ra kuat tak pikir kaya wong edan Dek Ponia sik todol kowe kok sik eling lagu Ponia kuwi mbiyen kok iso nek lagu kuwi ceritane piye ceritane nalika aku mbiyen ki jek pacaran karo Bu Ponia kuwi ta aku terus nyiptakne lagu lah marek ngono bareng aku wis bar nyiptakne lagu terus aku kalah karo Pak Wito akhirnya kowe gak kumanan akhirnya aku wis Pak Wito monggo tapi senajan kowe kalah karo Pak Wito kan tetep nyedulur karo kowe. Dulur. Iki ngantek bengi iki wis diundang tekan kene. Mangkane Pak Wito ki nek entuk jenenge Bu Ponia ki jane pas. Kok pase piye? Pas toko asmane kuwi pas. Kok iso? Wito. Wi Gatine ki nentremke malang anak kelawan putu. Oh, Wito. To kangge nata keluargane. Oh. Ponia pokok lahir batin oleh nikahke anak kuwi besok bakal dadi bocah sing sempulur. Opo? Nindakake marang kebecikan pinangka kanggo tata tuntunan anak kelawan putu. Masa iya. Masa iya lho. Lah kowe takon lho. Ya wong takon iki wong kepengin ero. Iki desane jenenge apa? Ringen Rejo. Dusune Panaragan nggih. Nah, Panaragan mangkane kene iki dolan wonge lek koyo reok kabeh. Walah kowe iki lek kandha wong kene genayo ireng-ireng lho. Wayu-wayu kowe Tapi aku matur nuwun teng wilayah mriki. Kalau kepungkur teng buritan mriku. Keceweke. Saiki nang kene. Alhamdulillah. Lumantaran karo dulur kula. Lah iki Pak To jagung bakar. Matur Mbah nuwun. Pak To jagung paringi sukses usahane, keluargane kabeh paringi sehat seger waras. Kowe hebat. Kowe lek ndongak-ndongak lagi sangoni koyo ngono to. Lho ora iki lek babat loro-loro ki suwi lho. Lah kok kowe ngerti? Ora kula ngerti piye wong aku tau dadi kere. Wong keloro-loro kuwi babat kuwi pancen apa jenenge istilahnya wong mulya kuwi awal mulane kudu rekoso. Ku mau jenenge Pak sapa? Pak To jagung bakar. Iki mau jenenge Pak To. Makane bojoku ndengenane diwehi jagung Pak To kuwi. Didadar. Wah. Berarti jagung bakar. Didadar. Oh, dadi jagung dadar. Jagung bakar. Loh. Berarti ya jagung bakar no. Didadar. Oh, alah jagung dadar toh. Dadar. Loh, kuwi didadar. Lah iya berarti jagung dadar. Loh,
Uduk. Jagung apa? Jagung godhog. Oh berarti ya digodhog. Lho, bakar patok iki bakar. Lah karo bojomu. Didadar. Berarti jagung dadar. Itu jagung bakar, goblok kowe iki. Jagung manis digodhog. Berarti dibakar apa didadar? Dadar. Berarti duduk jagung bakar. Kuwi jenenge Pak To jagung dadar. Lho, goblok kowe. Bakar. Dulu rupane nganti kaya areng lho. Bakar. Lah karo bojomu Didadar. berarti jagung dadar. Loh, jagung godhog. Oh berarti ya jagung. Wah, tak keplok ngono malah mulek. Ki mau Pak To. Ya Allah, Pak To maringi 50 lha engko Pak Wito piro, Dul? Iki aku ki malah mesakne karo Pak Wito. Mesakne nyapa? Yo karo Bu Poni ae ngenane saurunge duwe hajat wis diomongi. Piye lek ngomongi? Pak wedhuse dolono kabeh. Pamriye gidoli? Sesuk lewat ndek gawe ra nek sing ngeritne jajali. Iki sesuk bar nganu ki tuku wedhus meneh. Oh tuku wedhus. Tuku wedhus. Lho lah kowe ra ero wedhuse Pak Wito rupane nek sing kaya makmu. Lah. Oleh ngomongku kok tak kepro. Tapi wong lek iso semulur ya dodake. Lah kowe wedhus kok ngene Pak Lurah ora ya wis akeh. Wong kowe iya keluarga miskin. Wedhus kok ngene Pak Lurah kae. Yo marai apa aku gak waris piye? Lho kok gak waris piye to, Dul? Lah entuk wedhus tekone Pak Lurah kan tak kencang ning pager ngono. Mari ngono. Lah mangane ramban godhong waribang kuwi. Heeh, terus. Bareng sore iki lah kok matane iki mbendul meletis. Oh alah. Abuh. Wedhus ki lek pindah kandang biasa sok loro moto pancen ya ditambani to. Marek ngono terus tak lebokne kandang tak pakani iki gak gelem. Akhire Terus aku diomongi mak. ngomongi piye mak? Mak muni wedhusmu mripate lara kalau. Ah terus. Ditambani apa? Nah, Jawaku kan tak tukokne braito. Braito. Brito. Ah. Terus. Lah marek ngono. Obate Kudu terus. obate wedhus kuwi lek anu matane abung ngono kae kudune pipise wong. Oh, diwehi pipise wong. Diuyuhi lah penake omong. Lah lek nguyuhi kapan? Saurunge subuh kae ndang tangiyo, ndang nguyu ana bendang waras. Oh ya bener kuwi tombok kuno kuwi. Terus. Kowe saurunge subuh aku tangi aku alon-alon medun kok genjot ki. Genjot gitu. Amben. Lho, ambenku trek kaya genjot. Gak aku iki lek turu ki apa-apa ning jure kerembeng. Lah marane aku medun alon-alon wedi lek bojoku Mlilir. krungu. Heeh. Alon-alon. Lah marek ngono teko kandang wedhus. Terus. Lawang kandang tak ngakne, marek tak ngakne arep tak pipisi. Terus. Lah wedhus ki kan ya mambu to. Iya iya. Suasana semerbak ngono kan. Ya enek wong apa ora ngerti. Terus. Lah wedhus ki batine mesti Iya iya iya. Terus. Lah arep tak pipisi ngene iki wedhuse ki mingar-minger. Mok cikmu. Dadi aku nguber-nguber wedhus iki gemblodak Akhire terus. ning kandang ki. Lah terus. Lah gemblodak sampai meh padang kae. Terus. Lah bojoku tangi. Bareng tangi. Golek aku gak enek lah nusul ning kandang. Bareng ning kandang wedhus. Lah ro aku nguber-nguber wedhus ki morong kenek. Heeh. Bojoku lah kok oh kaya ngono ki wong lanang. Nesu malan. Wah ya. Nyapa? Apa mambengi sik orang puas kok yang menes nguyak-nguyak wedhus. Salah tampa bojomu kuwi. Lah ya genahno no. Ya tak sauri sithik lah kok malah dhek nesu. Piye? Tak sauri. Ya soal mambengi kan kurang sejuk aku. Lambemu, aku arep nambani wedhus. Wis sejuk anu. Golek tombol Akhire. tak omongi, aku karo nambani wedhus. Terus. Walah nambani wedhus apa padune golek sing rada cilik ngono. Terus tak bayang-bayang nih. Tak bayang-bayang bener cilik to kok. Iya. Kowe arep muni dake bojomu goblok-goblok ngono. Ora maksude sing anu ketombo kuwi. Iya, akhire. Lah marek ngono aku tak akal, tak golekne omplong nganti lah sadah cet. Terus. Aku kan marek sore marek ngecet bojoku. Kok iso ngecat bojomu to? Ngecat tembok omahe bojoku. Terus. Adae tak anu akhire pipis tak adai tak ceprotne ning Motone wedhus. matane wedhus wis dadi Paras. sore iki wedhusku mati nduk. Tapi kan wedhuse kok Pak Lurah loro to, Tok. Apa sing loro genah ucul? Kok iso biayaan lha ucul piye? Ya diuber to. Uber-uber piye to gorong-gorongan Edi lho. Lah nyapa? Edi yo pecicilan iki. Lah piye-piye kuwi? Nutuhi gembreng ning sandinge wedhus. Akhire wedhus mblayu. Melayu geret sak tampare sak pathokane iki. Pathoke ketok mlekat
patut keplayu pisan. Ha terus piye terus. Lah aku diseneni Pak Lurah to ngedus diweki. Wedhus wewean. Ha terus. Akhire tak uber tampare tak saut untunge kok kena. Akhirnya kena no. Terus piye? Pedot. Lho, tampare pedot. Akhirnya. Lah aku engko timbang seneni Pak Lurah. Wedhus kok kanggo ucul. Wedhus yo mlayu. Ha terus. Tak dedepi tak saut sikile sing mburi. Wah, kena jelas e. Loro karo tak saut. Kena no. Kena. Akhirnya terus piye? Terus pedot. Lho. Lah kok wedhus lah sikile pedot, lah bareng sikile pedot terus piye? Lah piye timbang aku seneni Pak Lurah? Wedhus sik mlayu. Mlayu. Sik to, lah wedhus sikile loro pedot nek mlayu piye? Lah wedhusku yo kurang ajar yo pinter ya. Lah piye? Sikile sing mburi gak enek keresene sing ngarep iki. Waduh. Beluwak iso iso mlayu adoh. Weh, aku tak uber. Bareng mau uber, Bareng ngono ndang tak saut gulune. Ayo. kena gulune. Kena. Wah, akhirnya wis kena tenan wedhus. Kena. Terus Akhirnya pedot terus. sik to. Ora to, kuwi wedhus apa kok iso metel ngono lho. Mbok apa terbuat kok lempung ya? Apa anggapmu? Apa anggapmu iki wedhus iki gaweane apa ngono? Tapi wong kadang ki anu nduk. Piye? Kadang perkara ngomah ki eneng. Lah kok enenge nyapa? Apa isuk-isuk gara-gara putuku awak gembrah karo bojo. Lah iki perkarane apa? Lah saiki pikiran to. Putuku ki medun ning kono, medun. Nek mabuk medun, Mas. Nek mabuk. Kuwi dulure Cep. Terus Putuku ki rak isuk-isuk ki udo mlejet ngono to. Bu, ya nyapa kok iso bocah putumu udo mlecet? Bocah cilik udo mlejet kan ya pantes. Oh iya, lah terus. Lah bandulan ning ngarep omah. Hari ngono. Men delalahi lurah ki arepe budal ning balai desa. Ah terus. Lho lah putune pentol wis udo mlejet ngono. Lah terus karo putumu. Menawa mesakne lurah ya. Lah terus. Moro dirogone dhuwit. Nyo, ki dhuwit 100.000 kon nggo tuku suwal. Wah, beneh lurah mudel. Weh, mlayu nang mburi ki ha bojoku ki ndelalah ning kono ulek-ulek jangan. Kok ulek-ulek jangan gitu. Ngulek sambel. Maksudnya ge nyambel jangan. Oh, ki gawe jangan. Jangan. Ah terus. Lah marang ngono putuku laporan. Piye? Loh, apa bojomu iki kire apa piye? Kok Wah paling nek disawang pancen raine kaya kire. Lah kok Putuku lek nyeluk anu bojoku Oh alah, lelek nyeluk bae lanang. Alah ora, jare Kuwi nyeluk Pak Wek. Terus Marang ngono ki to, aku diwehi dhuwit sewa. 100. Putumu muni ngono ki. Sapa ngwehi? Pak Kain. Pak Lurah sik mlaku balik. Ah terus. Wah, aku iki turu iso moro koprok timbok. Timbok padahal sorene kan timbok tak ge nyetrum. Iya. Dadi ya sik kelumur tamis ngono. Sik amis campur betik, campur wader. Iya. Koprok nendasku. Wong lanang kurang ajar, pruwok. Gak kaget ya digepuk. Kaget no. Gak aku wis kulino. Alah. Oh, alah rupamu gagah karo bojone wedi. Lah, marek ngono ki didudoi dhuwit 100. Hmm. Ki, mripatmu melek apa ora? Putumu lho cilik sakmene wis entuk hasil 100. Pas kuwi mripatmu melek apa ora? Aku rada ngene. Mripatmu melek apa ora? Melek apa ora? Aku muni melek. Terus. Ki lho, anakmu sakmene wis hasil 100.000. Kowe kok Kowe pamu wong lanang yakmene turung gedhekne blobok. kowe dikonokne atimu piye? Loro atiku wong lanang kok disia-sia. Kowe gak tekon lha kuwi mulih dhuwit kok sapa ben Lah genah. ki sapa ngwehi dhuwit? Kowe Pak Lurah. Lah nyapa kok diwehi? Anakmu bandulan nang ngarep anu ngarepan. Oh, terus. Marang ngono tak delok iki bocah udo. Oh, udah tenan. Aku wis mara kemul tak guak, Heeh. bantal tak sisihne, suwal tak cepot, sempat tak plorotne, klambi tak utak. Kowe udah mblecet. Udo mlecet tak. Ya apa? Ya apa waktu kuwi? Jam 11 awan. Jam 11 awan. Lah terus lah nyapa karep jam 11 awan? Aku bandulan ning wis jambu. Lah karepmu nyapa? Ngenteni Pak Lurah mulai kok bali desa. Oh ngono karepmu. Ya, Pak Lurah ndelalah mulai kok bali desa iki jam 11:30 kae. Ah, terus. Kledang-kledang kono. Ya roh kowe ndelalae. Bareng roh kowe. Aku semikir aku. Piye? Wong putu kowe 100 kok Kowe mesti 200. iya. Tuwek. Iya. Nah terus wis wan-wan barang ngono. bisa ya, mari ngono. Nah, marek ngono bareng nyedhek. Lho lah pentol kok udah mlecet piye ini? Kowe nyauri piye dikonokne karo Pak Lurah? Aku ya karo totoke gak patek ngawaki. Nggih, Pak, benesis aku. Iya. Terus. Marek ngono terus. Lho kok iso kaya ngono kuwi ngrogo sak. Weh, mesti kaya 200. Nah iki 200. 15.000 ge tuku silet. Lah nyapa? Kuwi sing grumbul dan dikerok gitu. Lah kowe terus muni piye? Lho tak
sauri to. Lah mau sauri piye? Iki lek wingi suwi arep tak rebondeng, Pak. Lambe mangkane wong tuwek karo bocah kuwi pancen beda, Tul. Lho. Kowe iki aja mbocahi, ya tandang gawe apa? Tandang gawe. Lah aku lah jenenge budal tengene Pak Wito kene. Heeh. Nek ndelala wong lek jenenge awak apes ya. Oh nyapa? Lek teko jajak teko lampu merah lho. Terus. Aku ning kono iso diuring-uring polisi. Lah kowe lah nyapa? Polisi kok mentolo karo aku. Lah lek kowe melanggar peraturan. Melanggar apa? Ngaku lampu merah ya wis mandek. Betul. Lek lampu merah wis mandek, ya kuwi kudu mandek. Nah, Mari ngono kan lampu hijau siap-siap, lampu kuning siap-siap. Lampu hijau kowe jalan. lho, aku panggane kono kok diseneni. Ya jelas, ya sing mburi gak iso mlaku no, Mas. Lho, lek lampu ijo kuwi Mlaku berjalan. aku goblok. Lah nyapa? Lah ngenteni suwi kok tinggal ngalih kok. Gak pengalaman. Endeng gendeng, lek merah iki berhenti, kuning wis siap-siap, ijo kuwi jalan. Lah mereng ngono ki ya lampu merah ki kan kudune berhenti. Berhenti. Lah aku panggah mlaku. Bareng kowe panggah mlaku, Lah aku diseneni pelanggaran jere. lho pelanggarannya gak ke helm. Loh. Oh, Lah nyapa? lho pelanggaran lampu merah kok panggah jalan to. Lho lampu merah ya gak oleh jalan to, Tul. Nyapa ngaku ora nggo pedah kok. Oh lah stres. Oh lah bentet iki. Lho. Ning ndi-ndi lek kowe ora nggawa sepeda motor utawa gak naik kendaraan. Pedaku ki tak titip nang terminal, marang ngono ke terminal aku bablas teko Yasa Mulya. Lha kok jek panggah duber sampe teko tikungan mlebu rene nganan. Ya kepo. Ya kepo kuwi lho. Ya skape. Ya kepo. Teko kono ki lha kok jek duber jajali polisi piye karepe? Lah kowe mesti enek kesalahane. Ora. Lah nyapa? Aku yo wis helm. Oh, jelase ora enek spion. Eneng komplit. Lah kowe usah duber polisi ki nyapa? Lah soalé polisi katut ning pedaku e. Jajali apa gak aku sing di kaya ngono ki sapa sing Ya kowe sing nglarui kowe kuwi. Aja nek ndi soalé polisi mok gawa kuwi lho. Lah nyapa kok polisi mepe soal ning lampu merah? Lho. Ya nyapa kok iso mok cangking? Loh. Lah iya. Lho ora iya. Kok iso lah iya. Tapi nyapa kok piye? Oh nyapa kok piye? Wis to, Tul, kowe wong kuwi ora usah. Lah aku ya krungu lek kowe dadi buronan. Aku kok krungu kok tung jenengmu elek, tung jenengmu elek. Kowe kok mau kidul, curah jati kidul, mateni cah cilik jare kowe. Aku krungu lho kabar kuwi. Mbiyen. Kuwi piye to, Tul? Tung lor mateni cah cilik kowe. Wah ning ndi mateni bayi. Kok sing mati kok mesti cah cilik-cilik to, Tul? Aku mateni sing tuwek rawani. Kok njotos aku. Lah kowe terus mari ku mlayu nang ndi kowe? Lah aku nang kono dadi kejar-kejaran kowe ora roh kowe. Lah terus Aku mlayu ning Kalimati to. Kalimantan. Kalimati muncar gebedel ndek ingi kowe. Sing numpak pesawat. Pesawat. yo. Ning Kalimantan. Lah ning Kalimantan Jawaku golek aman. Terus Delalah polisi ki yo lah pinter. ning kono kok golek Jawamu, ning kono ki Dayak. Andayakku golek aman. Loh. Asu iki. Sik to, kowe kan ning Kalimantan marek mateni arek. Terus Jawa. Jawaku ki budal Ning teko. kono kuwi Dayak. Loh, Jawaku budal kok kene ning kono golek Dayak. Lah aku ning kono ki kon golek aman to. Golek aman. Terus Golek aman ki ndelala polisi pinter. Fotoku disebar ning Kalimantan. oh, Ini fotonya iki. DPO. Ini DPO. Daftar pencarian orang-orang. Orang. Nah, marang ngono aku digoleki ning kono. Kok kono? Lah kono jane arep dicekel arep dilebokne penjara. Wah, ya kangelan kok. Hebat men to. Kaya polisi ra enek sing iso nglebokne ning penjara. Kowe berarti gak iso kecekel polisi nih. Ora enek sing iso. Lah nyapa kok iso ngono? Lah aku mlebu dhewe timbang repotne. Layak no, kowe ning kono suwi tangget lek sukses kowe ning kono. Lho, ora krungu kabar aku. Goblok sing sukses anakku. Ning Tangerang ngono anakku. Tangerang iki termasuk Jakarta ya kuwi. Jabote ketabek. Tangerang Bangung Idul. Mangkret. Kono Tangerang iki. Tangerang iki jabote ketabek kuwi lho. Jabuk katabek kuwi. Ya. Lah kuwi piye? Sukses to, Dul? Lah piye mben saulan pisan kirim 40 juta. Wah. Ning kono kuwi kirim sak mono-mono kuwi. Lah anakmu dadi rampok apa piye? Lho gak jereke pancen iya. Ojane pancen iya kowe. Tapi aman dhek ya. Aman dhek. Anakmu iki perat telu to, Dul?
Apa loro? Alah aku krungu telu. Loro. Telu ora ketok-ketokne. Sumpah ya loro. Alah telu anak ora diketok-ketokne. Tak sing sitok kan mati. Oh alah krono alah. Gak tak tekek. Kok iso kok tekek lho. Masamu aku golongane iblis ya. Kok pamer mboten Pak Pentul najan kaya ngeten bojone telu, Dulur. Ya Dul ya. Wis meneng kowe. Sing nomor 1. Azu. Sampeyan nek roh bojone Pentul sing nomor 1, mboten mboten doyan sego, mangane sayuran, diet. Dek ingi sore kowe ngarit ya Dul. Bojomu iki makan suket. Sayure sing golongane njaluke sing godhonge rada ombo-ombo tebon. Bojomu ki apa jaran? Masamu bojoku ki awa sapi ya. Kuwi sing nomor 1. Sing nomor 2 wonge nrimo ya Dul ya. Bojone niki nrimo. Najan Pentul mboten megawe, nggih tetep nrimo. Mlakune telusur sur turut sor kebo. Bojone lho termasuk anakan Ula. Wis to Jol Ben, ngerti rek bojomu ki telu. Tapi bojoku Iya. Sing sitok niki ayu sing nomor 3. Gisul. tapi kabeh dadine merongos. Bojone Pentul ora. Bojone ini sing nomor 3 ayu. Ora tau nesu. Nah. Lek sore mapan turu niku mangkani belung. Termasuk bojone Pentul ki Kire. Dul. Dolan rono lek pengen dijenggongi bojoku. Aku ngerti pas bojomu ae. Masamu bojoku ki apa bendina lek nguyuh ngene ya. Lagi nang ning lawang ning gapuramu kene gambare bojomu. Fotone gede anak tulisane awas. Anjing galak kowe. Ora termasuk Ndu sing kae iki wis jinak. Saiki bojoku lek iki lek mara nang omahno tenan kowe lek mara rono nyapa? jinak wis jenggonge ra kaya mbiyen. Bojomu kuwi. Lek mbiyen ana wong huk huk huk. Aku dek. Saiki iki lek ana wong no halus malah. Lah piye lah piye? Dol. Kowe mau jangeri budal ketiah apa to jane? Nyapa? Aku sore mau lho rono nggonamu. Jare bojomu ra penak. Ora penak ndah mambengi jek penak. Mambengi lho jek penak. Goblok. Lah kowe muni ra penak apa kowe melong ngrasane ya? Ora bojomu lho jarene awake ora penak. Oh, rada kecapean. Ora tok kecapean. Ya ngono kuwi disuntikne to Tul. Disuntikne bojomu kuwi. Lek isu omong ngono, kowe barang kuwi jagalah kesehatan. Wong laris ora karu-karuan lho. Kowe lek mau ge tanggapan terus, wong suaramu iso entek berbahaya. Isu olahraga, ngombe pal. Pil. Iya, Ngombe pal apa pangklange sepur tak untal yo. ngombe aku lho jamu kesehatan, pil kesehatan. Sedina ping 3 Tul. Isuk jam 7, awan jam 12, sore jam 5. Ngono. Saiki wis ora nek jam. Ora nek jam kan ya nek tengeran liyane to. Tengeran apa? Ngarepamu kan diliwati bis to. Bis arek sekolah kuwi to. Isuk kan mesti jam 7 bise liwat to. Untalen. Wis liwat tak untal aku ora sida waras cangkemku mbledhos. Ora pile ki mau. Ngerti. Lah nyapa? Lah aku mati bojoku arep mbok gendak. Bu, apa? Kuwi jenenge dadung kepuntir. Kok iso dadung kepuntir? Mosok aku arep gendak bojoku wong aku wis tau gendak makmu. Sepurane aku lek duwe bapak kaya kowe long tak pateni. Kowe iki apa gak ngerti to janjane silsilah to? Kowe iki karo aku jane dulur wae ngerti apa ora? Mamit bukan muhrimnya. Lho. Gak kelingan tenan arek iki. Kowe gak kelingan. Cilikmu ki mbiyen buling delok kaya ngene iki jaman cilikane mesti kan klambine padha to Bu. Niki kowe iki jane tunggal. Ki cilikmu kowe mbiyen rawani sunat lho kowe. Kowe mbiyen rawani sunat. Wedi gara-gara kejepretan pentil kae. Waktu kuwi kan aku sunat ya tanggape janger ngene iki to. Lah kowe rawani sunat, kowe sore malah sepuh dan pancal. Nabrak pagrene tontone. Dayarno. Cangkemmu kene iki suwek to, kelingan. Sampe tontun kaya ngono kae. Iya. Cangkemmu kene iki suwek. Lah kowe iki arep dioperasi waktu kuwi to. Bareng aku sunat arep dioperasi. Bokongmu arep dicuwil gen nembel cangkemmu kuwi. Kelong kok. Akhire jane ngono. Ben gak ngelong iki akhire ngene kae. Pinter dokterian. Akhirnya aku disunat to, ketokane pucukane tekku iki tembel ning nggonanmu kuwi. Akhire kan ya.
Masa iki pucukane nekmu. Iya. Lah ngono lek jahit kok ya ora kenceng. Lah kuwi. Kowe gak kelingan apa ora to, Dol? Iki pucukane nekmu. Iya. Gak layak aku pas pedhok buponi apisanane lambeku mak tur. Kandhani ya. Tak aku kok gumun lambeku kok hari-hari kok pesing. Ya treput cuane. Ndelala dilu-dilu ida itu kecah kecuh. Ning apa? Kira-kira apa anyang-anyangan ini ya? Lah kowe iki terus akhirnya kowe iki rabi oleh bojo penyanyi kuwi, bojomu kan penyanyi. Terus akhirnya awake dhewe iki omah dhewe-dhewe, bojoku wong Solo, bojomu penyanyi kuwi. Penyanyi ora diatur, kadang suarane penak, kadang suarane ora penak. Yo bojo penyanyi kok diomong sing apik ngono lho. Kon jamu apa piye? Ora mergo jamu kayak kesalahan dandane. Lah apa? Kadang-kadang suarane ora penakne piye ngono. Kayak pas katoke kesiseten. Lho lek Dadi bungoke tergendala karo kesiseten akhirnya angin ki udarae metune sithik. gak iso los ngono. Gak iso los. Lah lek pas sing suarane penak ngono kae. Kayak pas gak katokan kayak los buanter kayak. Mosok Tenan kowe sesuk lek bojomu lek pas adang nyapa wedok kok adan. adang. Apa? Adang. Oh, bolot iya. Budek keramu iki. Kowe iki aja gampang ngono. Kowe nyulayani wong bolak-balik. Aku ngerti pegawean kuwi kan ya kena disambi to, Dul. Kok rekake dukun barang kowe kakean polah. Wong seni dikirenono. Siji ngapusi, lek gak ngono dadi dukun, mesti wis ngono rasa dinyanyi. Matamu. Aku krungu Kayak akuran dukun goblok. lah sus karetan tukang bal-balan sikile keceklok kok tambani. Ya aku ora niat nambani kok. Kok waras? Lembung mek tak demo. Walah sus kok ya sampe kesilio mbok gendang waras. Ngono ki moro waras ya Jeli. Apa aku dukun? Aku ya krungu. Mari ngono wong Tambak Rejo, Reti Supri, Ro, Jolodot. Lambene ombo mau pijet ngene kok malah ciut neh. Jajali sandal sak mono mlebu kabeh kae. Aku gumun aku, ke ilmu apa sing mau gawe kuwi? Aku ya gak sengaja nambani. Terus Nek tak kene adot lambemu wombo nyapa. Tak kene iki lemermu ciut kaya truweluwe. berarti kowe isowan ya, Dul. Ora roh aku. Dul, tak takoni. Iki mumpung main sing delok ya wong akeh. Lek tambane wong hernia iki apa? Hernia ro hernia. Hernia sing piye? Hernia sing Oh sing gandol gedhi. ya. Ya iki mumpung dadi engko ben umpama nek ilmu kok kowe ben disarakne di tangga-tanggane. Jane iki tombo ning kiwa tengen saking akeh wong gak roh. Lah hernia tambane apa to, Dul? Gusti Allah ki ngwehi tombo iki jane mek kur kiwa tengen ngono saiki menungso iki akeh sing gak ngerti. Lah tambane apa? Hernia iki golene kambel ijo lho sing wis tuwek. Digawe apa? Dicukil, Mari ngono. bareng ngono diparut, bareng ngono diperes dirah santene. Nek wis dadi santen. Terus digodhog, Mari ngono. digodhog terus blendhehe kae, blondo. Blondo. Didewekne dijupuk minyake. Cukup lengone. Lengone. Lah lengone gawe apa? Marek ngono dioles-olesne. Oh, oles-olesne ning Diblonyohne. sing ning hernia. Waras niku. Kuwi iso nggulap apik tenan kuwi. Kuwi tenan. Ora artine waras ngono. Warase garo sing penting gilap kok. Ya lek padha-padha gilap tukokno kiwi. Tapi kuwi ngguli, Ndu. Wong tak kumpul. Ora omes aku jang bayi. Lah soremu kaya enek Pak Turismu ndi Pak Turis? Balik tul. Endi? Lho, kok Pak Turis mau. Pak Turu. Jancuk. Lek mabuk ning ngisor, Mas. Aku keluargane Pak Wito lho, Mas. Oh iya. Oke. Ya lek keluarga ya ora apa-apa ngono. Tapi aku Iki hajate Pak Wito ki nyapa to, Dul? kalau ndongakne. Heeh. Muga-muga Pak Wito ki lek duwe hajat. Iya. Muga-muga iso sempuluh. Amin ya rabbal alamin. Bar duwe hajat paringono sak keluarga ki awake seger waras, Amin. gangsar oleh golek rejeki. Amin. Pak Wito, ingkang pundi to sing ngalamine Pak Wito? Kula wau mapane teng Buring riko Pak Wito. Tangga sampean apa dulur kula mboten ngerti. Ngomong ngene, Mas Gandu sampean ngomongne Pak Wito, tangga kiwa tengen seneng wis ditanggapne janger jare ngoten Pak. Lek iso sesuk sepasaran kene nanggap malih. Sepasaran. Iya. Mari ngono selapan nih.
Lho, lek nanggap ping pindho iki bayare separo. Tapi wong awake dhewe iki ya wong aneh lho. Lho kok wong aneh piye? Ya ora aneh jenenge awake dhewe iki wong jenenge wong nyewu ya ngundang dagelan ya bacut. Ya Tapi bener to. beneran somben muga-muga enek wong wedhuse manak undangne dagelan. Ya apik lho sepasarane wedhus kuwi. Lah kowe enek wong nyewu tanggape dagelan, nah dagelane tekone kaset. Goblok. Kadung musike wis do balik dagelan teko. Bareng ngono, dagelane teko, musike diusungi neh. Tapi iki jenenge kehidupan ya kaya ngene. Mangkane aja kesenian sing larang tok aja. Hidupkan kesenian yang lain, Tul. Kesenian lain apa? Lho, contone kaya apa kendang ngempul sing musike ora akeh ngono lho, Tul. Aku ndek mau gebel. Kok ndek iki kok mau to berarti? Gak mau. Berarti lendengi mau berarti. Duh, ngawur e. Apa? Jahitane kendo e. Gak mau. Ngono nek pucukane dekmu kok ya gak dibelah ngono pangga neropong. Lha iki pangga bolong lho. Mau gitu lho, nek wong ngebel aku teko Sulawesi, awake dhewe kon main rono tapi karo kon nggawa gandrung, engkel-engkelan perkara sinden terus ora dadi. Jane regane wis pas. Lho nyaput ora dadi kan gawane pin. Jalukane Kusniah karo Supinah. Ya ngomong kon ngenelpon dhewe ning akhirat kono kok. Wong wis warga langgeng kok iki. Nek ngono kuwi kok umpama kesenian liyane kan ya enek. Mangkane to aja ngene iki, aja mung janger. Kowe kesenian liya gandrung iso, terus jaranan iso, terus campur sawi iso. Campur sawi gek kate mbuki. Iki malah nek tontonan anyar iki. Apa ki? Tari momong kethek apik iki. Tari momong kethek sing endi? Ayo tari kok momong kethek. Aku arep nyetakne tari kumitir aku. Tari kumitir sing piye, Dok? Urung enek tari kumitir. Tarine sing piye? Ayo. Kalau anak kendaraan lewat nek umpama ganti uncaline. Arek kok pas. Iki tari kumitir. Aku kelingan Pak Slamet. Aku mbiyen tau duwe kanca, pelawak ya rada gendeng. Iki tenan iki, Dul. Pelawak main ning Jember. Waktu iki main ning Jember, sik numpak sepeda motor. Areke tak gonceng. Waktu iki Grand. Iki eling aku. Lah, teko kumitir iki enek wong adol manuk. Gitu. Iki pelawak gendeng. Pelawak gendeng. Mari ngono. Mang. Gayane wong ya kaya iso-iso. Mana apa ki, Pak? Iki apik. Piro? 300.000. Lah dagelan lagi. Sing 300 kae manuk tengkek entuntun. Lek turung gantung. Dadi manuke iki kanca kurang bisane kancaku. Lah, manuke diadai bumbung. Iya ta? Bumbung. Heeh. Mari ngono teko pom sempol tuku kurungan manuk. Kurungan segi 4 ya. 4 kotak. Bareng manuke dilebokne pluk sing metu le manuk tengkek buta. Regane 300.000. Raimu kuwi aku. Lah manuk diadai bumbung iwonenge dilebokne tutup. Bareng ngono kok diketokne buntute tok tak tuku larang. Bareng koma kok golek kurungan ndase tak buka lah kok cucuan ndelu acur. Jarene bakule kurungan muni ngene. Tak dongane manuke pinter ngoceh. Akhire ngoceh tenan, Dul. Ngoceh matamu. Sing ngoceh ya bojoku gembereneng ae. Piye gendok pirang-pirang entek gadok manuk. Dagelan bayarane 100, tuku manuk rego 200. Ge ngono ritake kurungane tak tuku nang Jepang tak gendong mburi. Aku ngomongne kancaku. Tak gawa bendal-bendal sampai teko omah. Walah oleh seminggu modar. Ngono kuwi enek neh Dul kancaku lawak sitoke main ning Lumajang. Men to? Iya, jangere janger berwangi. Kuwi ya dagelan gendeng. Iya. Kuwi sing wedok melok. Bareng teko wadung, enek wong adol terwelu. Tuku terwelu ning wadung lho ning kuburan. Lo rembong. Iya. Wah asu kuwi aku neh. Terwelu sak tikus. Loro iso 500. Lah kuwi to 500 penak.
Lah aku main ning Kalimantan ditelepon bojoku. Iki nek pitik didol sak anake. Ya wis tukunen. Lho kirim dhuwit jenenge pitik sak anake iso njaluk transferan 1 juta iki lho. Ge pitik iki ndase gambar apa lho. Keluargane wong gendeng. Nek ora wong gendeng ora enek. Ge pitik iki cucuke modele piye jeneng Enek neh tak critani Dul. Kancaku sing sitoke. Lah gendeng neh. Iki cerita, iki sek tapi tenanan. Waktu kuwi main ning pusat penelitian Kakao. Kakao Jember. bidang Wah, kuwi aku kelingan tau anu ndelok kuwi YouTube-e. roh wis juduk urung tau roh. Bareng marek dilingkuhi goleki cibuk. Sumpah ndi. Sak umur-umur aku jenenge roh enek WC lungguh ngene iki. Ya jek kuwi biasane ning omah ya jumbleng. Gak tau ngerti aku. Goblok. Lah marek ngono ki bingung. Lah ngelek ngrujuk piye? Lah kok ndelalah enek pistule kae apa kae? Sawer. Tak jumuk tak semprot terus sawer. Ya kena. Aman du. Terus Ngono ki. Oh wis gak enek. mari ngono. Aku ngunjukne sual. Mari ngono. Marek ngono metu tekan lawang arep tak tutup. Lah kok marek ngono ki jek tungul-tungul neh. Metu ini. Waduh. Lah aku wedi selak ibu-ibu kok mlebu. Piye carane? Tak Sawer neh. sawer neh. Cur, panggah gak empan. Lah terus Lah aku nyelungi kowe. Du. Piye carane ngrujuk kaya? kowe kena sik karo ngene. Karo nggo celi lawang wedi lek ana wong mlebu. Gaduh. Piye iki? Sak umur-umur ya jek lagek kuwi aku. Bingung aku kuwi tenan aku. Iki sejarah lho. Sejarah wong goblok. Lah iki kok golongane wong kantoran ibu-ibu ning kantor kakao. Iya, Kuwi nek sampe ning WC kono gek kuwi urung rampung piye? Akhirnya kowe piye inisiatifmu? Aku selak gregeten iki kok Akhire. timbangane aku kisinan. Heeh. Bingung tak rogoh tak remet. Beh, bingung. Kowe iki kowe jan cerita. Kowe, aku ki ora nyeritakne kowe Dul iki. Lah aku gak tahu. Kowe lek kowe gak tau. Kowe iki wong pinter, cerdik ora kaya kowe. Aku tahu malahan Amor dagelan gendeng lho. Piye ceritane? Tahu. Piye? Ceritane subuh wayah salat subuh kae salat. Wah, bareke beriman. Arek beriman. Budal salat lan delalah sing wedok ya kurang ajar. Lah nyapa? Sarung ki sing digawakne sarung lawas katik wis metel. Nah, terus. Wayah salat lalah salat bocah loro. Lah kancaku dagelan gendeng iki mau jawane ngimami. Iya, terus. Wis metu wae. Tas mlebu musala ngono mlakune pane berbeda. Karo muni. Karo muni dia. Subuh vakum. Subuh vakum. Oh, bau. Terus. Wis seneng mburi makmum sitok ki diomongi. Siap. Ora ngono bar mulai salat wayah ruko. Jendine ndelalah sarung metel mak wek. Suwek. Iki kancaku arek gendeng. Iya. Lah sing nang mburine dengongo ora oleh suwek. Mak wek lah. Ngene iki. Terus. Ya. Marek ngono ki sing ning mburi ki gak kuat ngempet guyu ki. Suwe sik kik. Terus. Lah kancaku sing gendeng mau nalika ngene. Kik. Nyemantani makmume cangkeme aja bringisan. Kik. Akhire metu neh wudu neh. Batal to? Iya. Wudu neh. Diwalik sarunge. Sing suwek seleh ngarep. Wudu arek loro engko aja bringisan to. Ora. Sarung diwalik sing suwek ndi kek nang ngarep. Salat meneh. Salat neh. Mbambe. Ah mareng ngono lekas wayah ruko mak jengking mak wek ngene. Suwek meneh. Dadi ketok suwek ngarep suwek mburi. Ketok kaya kalang kabut. Lah sing mburi gak kuat ngempet guyu kik.
Ngono ki imame ki sing dagelan gendengmu. Cangkemmu aja kuwi. Akhirnya sampai biar padang gak sudah sholat. Kuwi arek gendeng Matamu aku. lah marang ngono aku Palambuh. marang ngono ki aku ndelalake main karo arek dagelan ya gendeng neh. Iya. Wayah sholat subuh Budal di masjid. budak urung Budal. golek jeding Iya. arepe Adus. adus Bareng adus. bareng adus enak-enak adus nu enak wong gendeng nggawa tas soale arek kuwi kan disampirne ning Dagelan mau. dagelan gendeng Soalnya disampirnya tinggal sholat. ah soal ki mah karo wong gendeng mrene digawe digawe mbek nyangklong tasene merek mlebu ning rombongan janger Terus. karo nggawa kayu ini menenge lho aku gumun Lah piye? lah kowe enak tengok-tengok lho lah wong kuwi soalé kok padha karo aku lho lha iki dagelan ndi aku bingung lah soalé kok padha Lah terus. ah ledi lu dagelan gendengmu nggawa pentung ayo soalé dicepot ora ayo jek lagi kuwi ro dagelan nguber-nguber wong gendeng gara-gara sual kuwi dagelan gendeng tapi Palambuh. Wes masa canggus. lho aku yang gumun aku lah marang ngono aku pas Ise to, Dul. iki aku ndelalake duwe kenalan Sopo dagelan kuntuk. ah kuwi dagelan yo gendeng Oh, terus. ndelalake akal-akal metu hek ma aku budal budal marang ngono ki mampir ning bakul bakso Ada cangkemmu ya. mangan bakso gowesah karo gendakane to gowesah ngono guanyik ngono Lah terus. gak ngerti bojone dagelan ki mau ki tibake ngiting teko mburi ditelepon teko embong wis teko ndi ya nyauri dagelan gendengmu ning bakul baksomu nyauri aku wis teko nggone wis macak arek ngono Kurang ajar kelakuan ini. bojone dagelan gendengmu lalu teko mburine ngene iki Terus. kene dagelan gendeng kene gendakane mareng ngono bojone iki penak ya terusno tinggal balik to dagelan gendeng ki arepe balik ki tenan kudu nguyuk kudu ngising gak wani Sopo kuwi? gandu Ambemu. Aku anggapmu tarakne wong lanang murahan apa piye ngawur. lho lambe lamis Aja cerita sing ngono-ngono. Gak pareng. Biyen ki enek, Dul. padha mbiyen padha-padha mbiyen ki isih luwih mbiyen aku ndu Iya roh aku. zamane mbiyen Heeh. kowe urung enek ki nyeritakne mbiyen di padha-padha zamane ning akhirat yo Boyo. Semalam bladrah mbiyen iki ngomongne mbiyen zamane ning gak toh jane kok ngomong kowe iki janjane sapa kok ngomong ning akhirat. lho elek-elek aku ki mantune Muhammad kok Muhammad Rasulullah. Muhammad temu rejo karetan lho waktu kuwi kan aku ning akhirat yo Maksudnya. waktu kuwi aku kan ning swarga Lah iya kaya tau mati ya. ora mati ngono piye nang kono petuk ruwahe bapakmu lho Lah karo bapakku apa kerti to, Dul? lha bapakmu jenenge Jikan Ngawur ae. Bapakku jenenge Predi kok. mesakne ndu Piye? bapakmu ning kono jenenge ning neraka bengok-bengok Apa iki tenan to, Dul? masalah nang isorne celuk-celuk pentul tulungono aku Dul aku gak kuat seksane neraka Lah kowe ning ndi waktu kuwi? waktu kuwi aku ning surga Nah terus. marek ngono to Dul tulungono aku daftarno ning swarga jajal iku Lah aku terus ngomong piye? bapakmu tak takoni to Jikan Jikan. Predi. anu Predi Kok ngomongnya piye? Pret Kok pret to. Predi. lah kowe iki ning kono nyapa aku ning kene ning jero neraka gak kuat tulung daftarno ning swarga Lah terus kowe. bapakmu tak takoni Piye? lah kowe kon daftarne ning swarga ki kira-kira udah vaksin belum? Ambemu ku lah. Omong, swarga kok enek vaksin. Apa? Swarga kok enek vaksin. Eneng. Kok iso eneng? Vaksin surga kuwi mergo iman kok. Lek imane apik, Surga jaminane lek elek, bakal untuk neraka. bojomu ning neraka bakal. Gak mungkin. Mungkin. Lah nyapa? Bojomu kelakuane elek. Yo cangkemmu le. Lek iso pegaten ae bojomu kuwi. Lambemu lah ngomong mbok sing apik lho. Lho, Aku ki rabi bojoku lho disekseni bumi karo langit, disahkan agama karo negara lho. aku tau tak tes keimanan. Jarimu kan kuncine swarga iman to. Aku lu marang nggonmu, ndek ngenane.
Aku mara nggonamu lho bojomu malah kur bebetan anduk tok ngene. Ngono ora patek cukup. Bebetan anduk ora patek cukup bojomu iki. Saking gedine. Saking gedine. Lah bojoku kok bet-betan anduk kok cukup wong selagi terpale kurang ombo kok. Mbok reken bojoku bentelan tebon apa piye? Percaya lek bojomu trek wong gaul, wong sikile ya tatoan. Tato blasmu kae kena nalpot. Kowe tau tumon tato kok mblenyek ngono. Bojomu areng ngene. Kula nuwun lek kok sing metu bojomu karo ngene. Nyapa ngono kuwi lho. Pentul ning ndi? Mbuh metu wonge. Bener kok sidis. Siwadis bojomu. Tak tes keimanane. Ayo jajal kuwi andukmu cepoten tak we 2 juta aku yang ngono. Ngono ya nyauri. Tenan ngono kuwi. Oh celintisan kok kowe iki kok. Ngetes keimanane bojomu. Ngono ya tenan. Heeh. Piye jajal kedadiane piye? Lah kok dibuka tenan ngono. Nyo, ngono kuwi lho. Masa sampai dibuka? Masalah heeh bojomu lho. Kowe kok bangsat men kowe iki. Iya. Kok iso sampai dibuka tenan? Dibuka tenan. Piye bentuke keren to? Lho. Kok bentuke keren. Ngono kuwi ya sesuk takon dul mari ngono. Nyo, nek teko, ayo kene 2 juta. Kene 2 juta. Ya aku wis kadung ngomong, ya tak wehi tenan 2 juta ya nyo 2 juta. Gombal. Kok iso gombal piye? Kowe ngowe dhuwit 2 juta medhitmu nurut sikut kok. Lah kowe kok ora ngandel to, Dul? Lah kowe duwe dhuwit lho. Apa? Lah aku main kalau majang lho dhuwitku jembok 2 juta keceprene rung mbok balekne. Sing ngomong sapa? Lho aku. Wis tak balekne. Lha ndi? Lho tak titipne bojomu karo buka anduk ngono lho. Lho. Lah kok api men kelakuanmu nyarutang kok njaluk bonus tekek melenyek kowe. Sing penting kan wis tak bayar to, Dul. Oh, kowe iki jenenge kowe iki arep awur-awuran karo kanca kowe iki. Ora kok awur-awuran. Oh, Ndu. Iki rak kahanan genting. genting. Otak rono genteng. Nah, ini sithik ya semulia. Oh, koprok ndasmu. Sumangga. Aku tahu jenenge ngelawak enek jan gendeng. Jan gendeng berjambe sing rambutnya putih. Ruwae to. Jan, kowe engko aja gembrah mbrebeki wong. Lek gembrah tak wotos ndasmu. Ini lek nyauri piye? Lah sumangga. Jajali. Lah umpama tak jotos tenan kan berarti aku sing gendeng. Wong kuwi sing sabar. Innallaha ma'asobirin. Maksudnya Wong sabar kuwi diteki-teki kancane, Mas. ngawur. Kekasih Gusti Allah. Tapi aku bersyukur. Untuk malam ini. Panjenengane Pak Wito wis iso kasembatan apa kang dadi kang kiminangkanane, iso dadi kesempatan kekarepane. Iki awake dhewe aja ya omong ya nyanyi ya omong ya nyanyi ya nyanyi. Sing penting tutuk lakone. Ngapunten Pak Wito, mengke umpami waktune mboten nutut jam 4 umpamane diterusne setengah 6 angsal napa mboten nggih? Angsal nggih? Nggih, tambah 7 juta mawon. Nggih. Biyen tahu lho dagelan gendeng ya muni ngono kuwi. Arek ngono isuk kena stroke. Lambemu. Iki mau Mas Jagung mau tak wayane lagu ya, Dok. Iya. Kanggo Mas Jagung. Dul. Apa? Sing kono do ngrasani aku lho. Napa? Gandu tibake ganteng yo. Lah kowe ra roh sing cah-cah muni. Lah piye? Ganteng apa rupane kaya kirik rung sunat. Iya. Kowe njaluk apa wa nyidam sari? Nyidam sari, Mas. Cek lau wes bersama hadirnya Enggak kaget ya. Jajal soni lo. Son baru son enak. Lah iya cek lau bersama saya dengan orang sumber sewu wajar yo po. Repot kula lek ngamor kalih punakane matnen iki jenis. Sepiro Mas larasnya? Doh wah
ngapunten. Suara kula panjenengan rada penak nggih. Luwe penak rasa nyuara beneran rebeki kuping. Duh, Anu dipalarke ya. sik to. Duh, wong. Sam. Ya. Duh wong tul suaraku marakne gak penak kalau mbok dhewe keturun kon nggugahne aku nek wong keturun gampang gak penak nggih sampean gugah Bu nggih niku duh wong gak penak ta Au. langsung penak lho suaraku Jajal suarane sepiro? duh wong Au. duh Kamu nanya. Ayah. Kamu nanya. Majen. Oh, geting aku. Nyapa to, Jang? Aduh ya Allah. Apa turunnya ya? Gak ora Kok saja kok au. Atoke kesiseten. Cepeten sik. Duh wong. Ngono iki lho. Kowe iki mereke Sony. Ada rupane coklat. Bar bolong-bolong. Kamu nanya. Kebanyakan TikTok sih lo. Golek metel suwek nang. Bedhe lek delok dagelan. Kan namatne raimu koyo bunglon. Bunglon. Duk modal aku gak penak aku. Iya. Mah aku dinyek aku to lho. Apa? Dinyek. Ora ngenyek. Lah nyapa? Sinis. Duh wong ayu. Pepujane ati kaya ngene rasane wong nandang hop ayo ndang ngomong hau apa ndang ngomong ndang ngomong padha adoh omahe lho ayo ngomong ndang ngomong ayo arep ngomong Lah aku ngomong piye cangkemku mbok buntet lho. Iso joget apa ora? Joget iki Yo joget sing apik to. yang joget cakil. Lah cakel kok njejek kancane. Yo cakil cap Jackie Chan kan ngene. Tak suka. Aduh apa iki? Uyuh sanggen-gen ngono kuwi. Iki lho Mas, lek nyokot gak nyokot bulet ae lho. Uyuh sanggen-gen golek ya angel lho. Golek ya mau ngepet ram. Ayo langsung los nih. Hei, peki goblok iki. Wong ngomong. Aja cengengesan dul. Tuwek panggah ngono ae. Aku iki marek umroh lho, Dul. Aku mangkane ora patek wani ngomong. Umroh ning surungane pamerne kok. Duh wong ayu. Pepujane ati kaya ngene rasane wong nandang asmara apa ta awakku dhewe duh dewa
Jawa takong welang sono ring ngame besok kapan katekan lungguh jejer lan wong ayu umpamakno nah kuda tanpa perahu sasar darat dan papatri ngidam syariat anu yuyu lek balik koncine ndur lawang umpama sliramu sekar melati ayo aku kumbang sari gundul pacul kemlelengan umpama sliramu margi wong maneh aku kan bakal ngliwati sinaksen lintange luku semono janji prasetyan hati tansah kumanteleng netra rinoso karoso rasaning griya mitra sak jagat raya kalingana ukir lan samudra ora ilang manise aduh dadi ati sak lawase nejo Oke, bersama orang Sumber Sewu. nalikane raweng dalu atiku lam-lamen sira ayu nganti mati ora bakal lali lakae lintange aku ayo ayo upama sliramu sekar melati aku kumbang nyidam sari umpama sliramu margi wong manis aku kang bakal ngliwati sinek keset lintange wuku semono janji prasetyane ati ansah kumantil ing netra rinoso karoso rasaning driya
mitra jagat raya kalingono ukiran samudra ale ora ilang manise aduh hati-hati sawas jandine aja citra nalikane dalu atiku lam-lamen wong ayu nganti mati ora bakal lali lah kae dintange mlaku Mas, aku gawekno suwi aku. Wayah wengi udan negeri mes. Ayo Mas. anu kuwi judule Gelang Alit. Lho ngawur. Ngawur ayo tak kowe ora ngerti gendeng Jawa lah mene rasah melak-melak. Umpan-umpanan ngawur ae. Kuwi jenenge apa? Ngidam Cari. Wayah wengi udan grimes kal. Ayo. Jiro lu. Eyo lala ditayup nih Mas tulung agungan Mas wayah wengi udan grimes ra wes banyu kang tumetes dadi saksi nggonku nangis wong sing tak tresnani tega ninggalake aku suwung jroning uripku yen ora ana sliramu sumilire angin tansah dudut kalbu rasa kang tak empet agawe lara dadaku lewat tembang kangen muga bisa dadi tombo kangen iki nandang wuyung rina wengi lewat tembang kangen aku titip tresno apa pancen sliramu kuwi wis ora krasa lewat tembang kangen aku titip sayang tresnoku mring sliramu ora bisa ilang apa lali apa pancen wis ra ngerti satenane aku isih setya ngenteni baline endah manis semu lewat tembang kangen kuwi wujud katresnan hey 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 oh hey hey oh hey la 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 hey cokek mas wayah
wengi udan krimis ra wis banyu kang tumetes dadi saksi nggonku nangis wong sing tak tresnani tega ninggalake aku suwung jroning uripku yen ora ana sliramu sumilire angin tansah dudut kalbu rasa kang tak empet agawe lara dadaku lewat tembang kangen muga bisa dadi tamba kangen iki nandang kuyung rina wengi lewat tembang kangen aku titip tresno apa pancen sliramu kuwi wis ora krasa lewat tembang kangen aku titip sayang tresnoku mring sliramu ora bisa ilang apa lali apa pancen wis ra ngerti saktenane aku isih setya ngenteni baline pindah manise esemu lewat tembang kangen iki wujud katresnanku iki ngene piye iki ngomong-ngomongane awake dhewe si ande-ande lumut ki iki ra pirang-pirang dina ora tau ana nungul ya iya jebul akeh para putri sing padha teka iki ngertake ya ngertakne andane mulut kuwi ngertake rono mulut lumut ayo yen kaya ngono